Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqal mulka jadajuna ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddah rahmah. Inna fi dzalika tafakkarun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati Fandu pada usaha di Faisal ini. Sagung perang kilurmatan sinenggi nenggorawipun nama sebenarnya kali lumarap wonten papan bagian kebil kamutan kawalan kulmen sami ngaturkan puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanis kadipun nikmat rahmat barokah sampun sami tambi nunjih nikmat ingkang langkung ngilnipun nikmat iman, nikmat Islam dan pengisian dhuhur lan batin nikmat panjang yuswa, nikmat ilal jantur menjamin dan menika dari mangabiyo nama sepenan kali menyebut genduk isma kalian nama bagus Indra. Sareng-sareng kebil kamukten supaya berkah lampahipun panggibanan kawan menika nyuwun keikhlasan kita dherekaken wasallamul Quran sesarengan al-hadina fikum sholihah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillah. Iya dalam siratal mustaqim. Badul sun sanget berkah wasan suratul Fatihah para wadiwasana acara panggipun awas penanten kalih pingandha keberkahan. Kalajengken rahmat sampun Allah sareng-sareng keton pantuwun sami junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang putri dinten dalbah sandar ketindak lampahipun kan pantun fa insyaallah sedaya hadir tansah ngajeng-ajeng sampun Nabi. Bukti mulai sami tresna dumateng Rasulullah janji sahabatipun kita neraken wasan selawat Nabi bi qaulina Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Perlu kauningan pilih pinanganten kalih kala wenjang watawis tabuh wolu sampun kagun ningkahaken wonten bahagian menika mugi insyaallah mangke saun tawis pilih sampun paripurna anggenipun santun busana pinanganten kalih kapanggihaken. Punjih perlu kauningan bilih lampahipun hajat wonten ing jam menika kasengkuyung menipun Roko Mas Ragil ingin dokumentasi menipun Pas Momen dekorasi ugi Bapak Ragil entertainment uti player Bapak Dadang kula piyambak ngendharaken Mbak Widoyo lan kula wonten insyaallah akad nikah lan kalajengipun baripun Mbak Mabita saking kadung Vindon Noto Suman Watuanan dodosipun Dewo Samoita sautawis kapati saking insyaallah menika mangke kalampah panggihipun nama kali kasungguh kadang-kadang ingkang ngasta cekar sempaka mulya kasengkuyung wawasan mahalul qiyam saking kadang sound system berbatik saking Ibu Wanget Ibu Sono Bojogo Bangkit kasengkuyung kadang Manggolo Kidumas liru sekar semoko mulya di Kembar Mayang Hamidah Iji lajeng rong libu kasengkuyung pinanganten kalih kabiwada mawi sinduran senjang siktolan rito kadheraken rombongan ibu sareng pinanganten kakung tumuju wonten ing saandhapipun Darwabung paripurna rama kalebetipun pinanganten kakung
katuran lumampah hanampi rawipun sekarang pisan Rama pun Anten Putri paripurna kekalipun jumangkah hanjang kepi wonten adat ingkang sampun lumampah kawalan pambuka kalajengken Pausanaken Karim insyaallah menika mangke kadharaken ning salwa kapratirsaken Ibu Wang Ibu Sono mawi kerobongan jangkep ingkang dipun pajenengan Ibu Suti Kamisi saking Putih Ngawi ugi paripurna wontenipun damel jangkep tampa kaya guna kaya sembah bekti Rama lan Ibu ugi dahar gembul bujana Ndrawina kekalihipun kalajengaken nggih atur pangbagyaja karangkep pasrah panampi ingkang masyaallah mangke badhe kapretisaken kadang kula sepuh punyipun Bapa Suwati paripurna doa walimah insyaallah kapretisakenipun Roko Mas Aris paripurna munggah lampahipun acara pangipun tanggung wonten kaudhan jam menika mangke kapretisaken kanthi jawatasanipun para tamu paring dipangestu dumateng Nak Mas Menandang kalih genduk Risma kaliyan Nak Mas Bagus ini mekaten saking para ingkang hadir wonten pandhawa menika supados lampahipun acara menika berkah nyuwun keikhlasan kita awali kanthi waosanul Quran sesarengan al-hadiniyah fi qubulun sholihah al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in syiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil matur suwun sanget mugi berkah wasan surat Al-Fatihah para wadiwasana acara panggih kali tansah pikantuk kawilujengan lan sedaya ingkang gadhang kekalihipun saestu tinadil saged dados keluarga ingkang samawaba sakinah mawaddah warahmah wa barokah amin Allahumma santawis sekejanipun lenggahan sinambi ngrantu rawuhipun Mas Menandang kalih nuwun kawula nuwun Nunjih sepisan malih sedaya ingkang sampun hadir sinambi nenggo rawuhipun Mas Menandang kalih anggenipun santun busana ingkang kula sampun kapratisaken anggenipun akad nikah ijab kabul menika nedahaken bilih kekalihipun sampun resmi tersenyumnya jawil-jawilane niku sedaya ai badah nene daringe niku iso dadi musibah. Nggih, mugi-mugi sami ingkang menika hadir kagungan generasi penerus sing dereng kepengyantuk mugi-mugi kanthi hormat rawuh hadir wonten utusan menika hanjalari hamberkahi dumateng putra pimpinan sami ugi enggal pikantuk jodoh mekaten. Nggih sinambi nenggo perlu kawuningan bilih rikah-rikahan menika kaleres dinten Ahad Kliwon
Surya kaping 21 Candra Juni warsa 2021 Sugi Surya kaping 17 Dzulhijjah 1129 Hijriah. Papan ingkang kadamel handhap kenalan kalih wonten ing Nata Sumanwatu Alang Kabupaten Ngawi. Perlu kauningan bilih nak Mas Ayu Isma Ilya Syara Yunianti binti almarhum Bapak Supardi Ali Sumarno ingkang sampun kamulyakaken benipun kadang lesuk Bapak Wardana Ibu Sri Wahyuni ingkang mijil wonten ing dusun ugi desa Kebon Kecamatan Paron Kabupaten Ngawi. Alhamdulillah telung perkara menungso sing boten kaparingan menang siji loro rezeki telu mati urutan yang sepisan jodoh kalau awal. Alhamdulillah benipun Nimas Ayu Isma Ilya Syara Yunianti binti almarhum Supardi Adi Sumarno katakdiraken pikantuk jodoh. Mugi-mugi sepisan kagem salawasipun benipun Nak Mas Bagus Hendra Wahyu Saputra Putar Mojo Bapak Winaton Ibu Eni Hendrawati kamijil saking Beran Kabupaten Ngawi ugi. Alhamdulillah kalau wau atawis tabuh kalu sampun kakonikaken wonten menika majelis kaprayosaken Bapak Udin ugi Bapak petugas pancarnikah saking Tlatah Beran Ngawi. Inji Allah atur mengangke langkung ringkes amargi menepun nama sebentar kali wonten mijil pinanten sampun apatesaken kantun rawuh kapanggihaken dikasen kuyung sekarang besan mekaten. Nuhun nun sewu ingkang sampun ngasta burampe unjukan utawi snack ingkang sampun ananging nun sewu. Kula mature sing samene sing dereng iki ditenggo.
dawuhipun Rasul niku ana innallaha ma'as-sabirin. Sapa wong sing sabar kamangka badhe mulyane. Ning ngeten iki ya guyon ya tenan kula duwe sederek namine sabar niku mogolan. Tukang tambal ban ora peneran titik bane diketok-ketok. Oh jenenge kudune aja sabar. Jadi sih Pak insyaallah sekedar malih pinanganten anggenipun santun busana agam mulyakaken dawuhipun lan kalih. Perasaanku saja
sewu pinangan putri sampun hadir kasuwun sedaya ingkang hadir jumeneng sauntawis nderek hormat rawuh Rasulullah wonten uga majelis kadang pita swara mahadul qiyam sallu ala nabi Muhammad. DJ Titi Wanci lampahipun pinanganten putri pinipun Dimas Ayu Isma Ilya Syara Junianti kapitesaken romo kelanipun pinipun Bapak Bapak Ibu Sri Wahyuni kasuwun pinanganten kakung kadang manggolo sekali aturan jumakah lumebat wonten sasana pawihan lon nanti daerah ipun nak Mas Bagus Indra Wayu Saputra kasuwun romo ibunipun kasuwun wahabi kalih kumagawe kang asta sekar semangka mulya kawalan hambalang gandalan awujud ron suruh nuwun suni paripun anggen hambalang gandalan dengan kalih hajawan asta kalipun kapetisaken kalipun Ibu Suti Ujo panggih kabar kanjoa kang menangkep lulu mampah wonten Bapak ingkang dados keluarga ingkang sakinah mawaddah rahmah saged tutup kados dene kakenganan nyantinen kadya mimi lan minturna paripurna anggenipun hajawat asta ipun Dimas Ayu Isma Saryonianti ampatisaken Hamiji suku ingkang garwa pinipun nak Mas Bagus Indra Wayu Saputra kawalan wasan doa bismillahirrahmanirrahim akan Mas kula ingkang garwa nuwun sewu Hamiji suku panjenengan Kang Mas ya diajeng alon-alon bae banyune anyep banget mergo usune bediding Kondisi Kang Mas paripun anggenipun atitesaken Hamiji suku kalihipun panjenenganipun Dimas Ayu Isma Lila Saryonianti kanthi pratitis anggenipun Hamiji suku kalihipun kawistara pinipun nak Mas Bagus Indra Wayu Saputra tansah sumunaring lesanipun paripurna anggenipun Hamiji pinipun Dimas Ayu Ismail Sadalwi kaubengaken ban garwa kawulipun idbak nikala semanten Eyang Putri Siti Hawa anggenipun hamadosi ingkang garwa Mbah Nabi Adam wonten Gunung Jabaromah menika dahaken kapanggihipun Wahyu Judo paripurna kekalihipun kapatisaken Kabiwada Rama kelan Ibu mawi sinjang Seta lan Rekta Seta meneng tangking Ibu Rekta saking ingkang garwa kawaran kaunjukan teta wening bismillahirrahmanirrahim asrep berkah tumama wonten ing penggalih teta wening pinangka kagem pusaka kalipun lumebet wonten jiwa raganipun kekalihipun
Paripono ingkang Rama kalajengaken ingkang Ibu dipun telasaken parang Mas Hendra nek pancen ngelak temenan ditelasne oleh dikulinakne dahar unjuk aja sok lula disisakne barokah sing keri mekaten. Marhaban marhaban paripono anggenipun kaujukan tirta wening pekebaran kala anggenipun mundhut saking pitung sumur keliling sak Kabupaten Ngawi mekaten. Kabiwadara malebunipun mawi sinjang seta lan rekta. Menika satunggalipun perlambang negari kita Indonesia. Lon-lon lan tindak ira Rama kalebunipun hanyang kuyung biwada ingkang putra kekalih. Alon-alon anggenipun jumanggah syukur bagi ngatang-ataken mau selawat ora ketang selawat Nabi kali jumangkah sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad ngantos dumugi sanggiripun terpagum sallallahu ala Muhammad marhaban ya Rasulullah. Mas Indra mbok senyum mesem ngono lho lah ngono lho. Kita ahli sholawat oke mau tak tinggali sirai ceklak-cekluk ngeten ngono. Ya Allah bi barakatil hadi Muhammad ya Allah aghfirli dunubi ya Allah bi barakatil hadi Muhammad. Mbak Putri Domas ngati-ngati aja mbok pidak. Aja mundur sithik. Kodong jaduman lali-lali kepidak. Ya Allah Nun sewu anggenipun jumangkah boten sakesna alon-alon sing penting tekan nggon mekaten. Nun sih Rama lan Bungkut jumangkah rumiyin ingkang putra kekalih katampi saking inggil mekaten dipun lawani astani kekalih Bilih sampun paripurna pinangantian putri kalenggahaken lajeng Rama kelan ibunipun aturan sumangkah saperlu matur suwun dumateng putri kekalih ingkang kapatah dados Domas sampun sangetos kalih Rama ugi milipun napa baju kalipun anggenipun dados Hamanggala ndherekaken lampahipun Mas pinanganten kakung nipun Mas Bagus Indra Wahyu Saputra
kasuwun supados sedaya wajahipun malihipun mesem mangke dong ditingali Mas Hendra ugi Mbak Isma alhamdulillah berkah mekaten matur suwun dumateng kalih kenya ugi kalih Joko ingkang sampun majusaken Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi Nuwun sewu kasuwun Rama kelan Ibu garwanipun panjenengan kakung katuran jumeneng jengkar mandhap hanampi rawuhipun Bapak lan Ibu pengantin putri. Monggo Bapak jumeneng sekalian. Mantene mboten sah. Bapak Ibunipun mandhap alon-alon hanampi rawuhipun sekarang besan iki. Nggih, pinanten kali katuan jumeneng. Mboten sah tindak ning jumeneng mboten napa. Nek pancen rodok legrek lenggah ya oleh. Dipeksa mriki kula kuwatir nek oyeng malahan. Dan nggih lon-lonan tindakira Rama kelaman Ibu pinanten kakung hanampi rawuhipun Rama kalipun pinanten putri kasaning lisan bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi sugeng rawuhipun Kakang Mas nuwun nggih Kang Mas semonggo jumangkah nggih hajawatasta Rama kalian Rama Ibu kalian Ibu paucaping lisan sami-sami ngaturaken kawilujengan wonten kaludahan sameika panjenengan kekalipun katuran jumangkah lenggahipun Rama kalian Ibu pinanten kakung ten sebelah kidul pinanten putri Ramipun wonten sebelah ler nuwun nggih ya digandeng no gah nek ora digandeng ngono lha ngono lho sayang ya kono kae kudune ya digandeng ben sing nom kae ning ya papa karo mamah wis sepuh ya sik sawayange pol kudune ngono kuwi nggih nuwun sewu nyuwun pangapunten amargi supados mboten ketawis anggenipun Rama kalih pinanten kalih matitesaken Dudisi kadang pita swara matitesaken lampahipun adan kang sumpul mampah wonten ing tlatah Kabupaten Ngawi kapitesaken panjenenganipun Ibu Pujangga panggih panjenenganipun Ibu Suti ingkang miji saking tlatah Ngancar Pitu Kabupaten Ngawi. Dudisi setunggal bawa setunggal kapitesaken lampahipun adat krobongan. Monggo Kang Mas lelagonipun ingkang jumbuh kelan swasana krobongan. Sinareng pengelin pita swara saking kadang juru pita swara ingkang tinanggenah mratitesaken lampahipun adat krobongan kawalan nggih Nak Mas Bagus Hendra Wahyu Saputra anggenipun kagungan piandel pusaka minangka tilaranipun para sesepuh Jawi arupi keris lukipun pinten kula wau daring sempat ngitung paripun anggenipun hang lolos duwung ingkang garwa panjenenganipun Nimas Ayu Ismalia Sarjanyanti kalolos kanthi alon-alon paripurna kalarapaken wonten ing kursi kencana paripurna anggenipun hang lolos duwung panjenenganipun Nimas Ayu Ismalia Sarjanyanti sembah bekti dumateng garwa kikungipun kawalan hang lolos ageman trumpah kali ucapan lisan bismillahirrahmanirrahim nun sewu Kakang Mas kula ingkang garwa sembah bekti nggih Kakang Mas mbok bilih melawi alit kados titipan sipun mbiyen sami kapanggihaken kalau jangan enjang menika sembah bekti kula mbok bilih wonten ingkang boten mahanani Kakang Mas iya diajeng garipun Kakang wong ayu wong Kakang uga njaluk sapasira mbok menawa
awit ta'arupan via WhatsApp ana tulisane Kakang Mas ana panggilan sing ora mahanani marang Diajeng. Kakang Mas juga njaluk pangapura nuwun inggih Kakang Mas sareng-sareng. Paripurna anggenipun kalihipun sami nglantaraken tetembungan bekti kekalihipun jumangkah ngabiyantara sowan kan Rama Ibu. Nggih nun sewu Mbak Isma ayang papine digandeng aja ngampe ucul. Kekalihipun sowan ngabiyantara ngatos-ngatos aja mundur-mundur aja ngetan-ngetan. Ucaping lisan bismillahirrahmanirrahim sewu Rama klan Ibu. Kula sapore ingkang ngabiyantara Rama Ibu sembah bekti kunjuk panjenengan Nggih Rama Ibu. Mbok bilih melih kados siripanci kula kapanggihaken wonten tingkah laku munamuni ingkang boten mahane nyuwun pangapunten Nggih Rama Ibu. Nyuwun idi pangestu anggen kula gebur wonten samudra Bapak Agung. Saestu kanidan dening asodan Allah berkah wilujengipun doaipun Rama lan Ibu. Iya ya nduk, iya le cah bagus cahayu. Rama lan Ibu Gonjal pangapura mangsara sakloro mbok menawa awit cilik nganti tumeka judo. Ana panggula wentahe Rama lan Ibu kang ora pas munggo sira sakloron. Pesene Rama lan Ibu muga-muga sira jejuduhan sepisan kanggo selawase. Pandongane Rama Ibu tutuk kadya mimilan mintuna mulya ngantirkan kaken-kaken lan nenen. Nggih Rama Ibu matur suwun berkah kawilujengan. Panjenengan kula tampi kula batu wonten mustaka dados jemaat lampah gesang kula nggih Rama Ibu. Paripurna kekalipun nyuwun idi pangestu dhateng menipun Bapa wadon Ibu Sri Wahyuni. Jumangkah tindak Mas Indrai jan kulino ninggali ayang mamine kok. Wendel mentok digandeng dinteni ngono lho. Bangun caping irisan kekalihipun semadulugi sami kados nalika ngabiyantara Rama lan Ibu Mbah dawuhan Bu Sri Wahyuni. Indonesia ridhaullah biridhal walidaini ridhone Gusti Allah napa jari ridhone wong tuwa loro. Mugi-mugi kalihipun anggenipun thalabul ilmi wonten pipampanipun bekti dumateng tiyang sepuhipun kantos diwanci enjang menika kapanggihaken. Mugi-mugi saestu kawilujungan tumrap namas mantan kalih karidan dening asatana sakola dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah wa barokah. Amin Allahumma amin. Paripurna kekalihipun anggenipun nyuwun idhe pangestu berkah wilujengan Rama lan Ibunipun kekalihipun mugi saha wilujengan tumapun namas penantene kalih. Dalije paripurna anggenipun nyuwun idhe pangestu kalajengan pundi dahar gembul bujana Ndrawina. Menika wonten tilam lampus bilih sedaya ingkang kaujud sedaya arupi dele kawak, kacang kawak, duit kawak, sedaya sami kawak. Menika nedahaken bilih wontenipun ingkang anggal niku tartamtu kawalan ingkang langkung rumiyin sangkawak. Bismillahirrahmanirrahim. Diajeng garenipun Kakang wong ayu iki ditampa ya diajeng berkah leku pangupa jiwa awujud berkah wilujengan. Nuwun inggih Kakang Mas kula tampi alhamdulillahirabbil alamin barokah barokah barokah. Lon-lonan nipun nak Mas bagus. Indra
Wahyu Saputra anggenipun Hanggrojo kakon berkah arupi beras kawak, dile kawak, kacang kawak atau kawak. Matur suwun nggih Kakang Mas Ani nuwun sewu dereng saged mantesan nderek titip Rama impun nggih Kakang Mas. Iya ya diajeng paripurna anggenipun hanampi berkah kawilujengan panjenenganipun Mas Ayu Isma kaliyan Kegarwana Sendra ngaturaken Rama kelan Ibu ngaturaken berkah Bangsa Jawa. Rama kelan Ibu nderek titip nggih Rama Ibu berkah menika mbok bilih sak wanci-wanci kawula agem badhe kawula suwun. Ya Nduk, ya Le. Ning pesene Rama kelan Ibu saiki teknologi akeh ora sah mara ning dalem. Cukup mbok miss call apa mbok WA wae. Nek arep mbok jumbuk titip muni dije Rama Ibu matur suwun sanget. Mbok dije paripurna anggenipun mulyakaken tampa kaya guna kaya kapetisaken sanesipun nggih dahar gembul Bujana Ndrawina alpi sukul jenar saking pintere pinanganten putri benipun Mbak Isma sampun nuju daharan kamulyakaken agem ingkang garwa. Nuwun sewu Mbak Isma dipilih ini sing panganan enak, aja lombok tok, aja brambang tok, kacang tok. Mesane sing kakung didongani ben berkah dawe Rasulullah Rasulullah ora ketang mawa bismillahirrahmanirrahim surubake jangkep Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Alhamdulillah dicolne to ya sendoke kok dicekot terus piye to iki bocah ora ndireti belas ngono. Seto ben di mamah to Mbak Isma ben di mamah. Weh jan kok modele meksa iki garwane putri iki. Paripurna ingkang garwa putri mrunakaken ingkang kakung gantosan. Lho nggih. Tangane sing siji gentenan. Saniki Titi Wanci Mas Indra ndulang ingkang garwa. Tangane siji ngisi janggote. Ajange ben digoceki Mbak Isma. Tangan iki wae Mas Indra goceki janggote garwamu, tangane tengen dulang. Lah ngoten lho. Alhamdulillah. Muga-muga ngene iki ngampe besok Mbah Uti, Mbah Kung. Nggih. Nek pengen tanduk mboten ana napa nek pancen dereng sarapan. Ditelasne nek mampu wadahe. Ning dipilihne sing paling enak. Alhamdulillah barokallah. Perlu kauningan so ingkang hadir ingkang dereng natos ngalami kados pengaten mesti mbayangne esuk kapan ya aku ngono kuwi. Dene simpun nek pengen tanduk ya monggo. Ning kudu oleh ijine garwane. Lho nggih paripurna anggenipun mulyakaken daharan menika kalurahan Ngunjuk Rucuh Degan. Pekabaran kala tampi kala wau anggenipun mundhut tebih sanget saking Pasar Besar Madiun. Deg-degan. Alhamdulillah. Radi kathah mawon Mas Indra, mantap. Nggih, gantosan ingkang garwa. Anggenipun Ngunjuk Rucuh Degan. Teknologi sakniki mawi sedotan mekaten. Sampun paripurna. Nggih. Matur suwun anggenipun sampun mratitaken lampahipun adat kerobongan ugi adat panggih pinanganten kalih wonten kaundangan siang punika. Sauntawis tunggap arcajanipun kadang pita swara kasuwun kasigek. Nuwun sewu sakumara kang lurmatan kalajengaken asampun nggih atur pambagioarja ugi pasrah panampi nuwun sewu
amargi swasana kekalihipun kados mangeten menika karingkes kasuwun dumateng kadang kula sepuh punyipun Bapak Suwadi ditiwanci amanah ingkang kelautan janaturaken dumatengipun Bapak Suwadi sasana matur kasmagaken semonggo.